alam donya menika kedya mimpi lan mintuna. Tak pikire dhewe ya. Ngomong apa? Piye? Ora sida. Telepon ae telepon. WA wae. WA wae. Koyo ngene
lagune sampun lara ati kalih. Ampun. Ya wis. Puri Yunita saking Ladon Magetan. Lagu menika ugi nandang liwong tan bisa selai kenya ayu mung ngatoni netra mung tak antu wangsulane lala ati laju meneng welaso mring ingsun lamun sira dadya jambi lamun benjang kasunyatan kadya panyu unku nanging aku mung menungso mergo rejeki jodoh patilan pesthi sing nyipta kang kuwasa ya digawe versimu dhewe Fen Liwung Lala Adila Oslo ya Jogja Solo
Goyangane kudu krengseh teko aspal. Ngene iki. Oh, ayo. Ngene iki. Ya, oh. Pi. Yo Mas. Golane Mas. Yo Dik. Golane sampe bawah Dik. Ya. Ogur. Golane Oslo. Sabda pandita. Golane sampai bawah. Golane. Ho. Ho. Mugi Gusti tresnaku bakal ginowo mati. Terima kasih. Wow. Sangat keren sekali ya. Makasih Lala Atila dari Klaten. Yen aku kangen karo sliramu. Terus piye Mas? Tak sawang-sawang cilik fotomu ning dompetku. Asik. Yen aku kangen karo sliramu. Terus piye? Tak elus-elus Halus. fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Tak mok saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Tak los-los saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. KMB iki. KMB terus. Siap, spesial buat kau Jakarta.
KMB Ares Sound System Office Multimedia Bang Iwan. Ya siap. Ada yang nyanyi cah? Cakep. Buah Salosa. Jujurnya lagi.
satu alona dengan Buri ya. Ya udah di Magetan. Terima kasih Nan Buri, luar biasa waktu sebelah ya. KMB. Bon. Do rebutan opo sih iki sih? Yo, lungo, yakin. Yakin lungo. Oh, gak keton belas. Oh, oke. Ya, mangga. Lebih kenceng lagi. Timbang kowe. Wes marem rasamu kelakuan remo atiku. Aku pancen ra pantes kanggo awakmu. KMB
Aku sih, Ini dari teman-teman Tunas Muda. aku isin aku. Belum lengkap karena Non Putri belum nyanyi yang satu itu ya. Ya, satu ini. Semoga. Tapi aku minta teman-teman dari Tunas Muda bisa maju ke depan ya kalau aku nyanyi lagu ini spesial buat kalian loh. Oh ya Mas ya. Mbok iya. Heeh. Nanti tak kasih sesuatu. Wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satru satru wae sayangku jajar rasa percaya nek trimo kabar koncoku aku kerja muripimu go makmur ni hatimu. Satru dua spesial buat Karang Taruna Tunas Muda dan juga pasukan joget yang ada di sebelah kiri sini. Selamat malam. Wis tak pupuk wini katresnanku kanggo awakmu. Dong aku tukolamu urip ayang kanggo senengmu. Aku percaya wini tresnamu netes mencapai hatiku. Opo kurang leku ngerteni karepmu. Aku yo wis ora lirik liyane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran ae kok timan-iman hubungane. Wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati kok aja satru satru wae sayangku. Jajar rasa percaya nek trimo kabar koncoku aku kerja muripimu go makmur ni hatimu. Pasukan KMB Mania. Non Putri Iya Mas untuk Agus. Tunas Muda Community loh ya. Iya. Itu di sana kadang-kadang. Boleh maju ke depan sini loh Besti. Aku ngentenimu.
takut kamu kedinginan. Iya, makasih ya Mas ya. Kamu perhatian banget sama aku. Wanciu kok ngombe ciu muka isin yo mas asik wanciu kok ngombe ciu muka isin yo mas jadi ditutruk ya Mister Mendemin yang ditutruk ya kabel serebat dalah Ari yo aku nek metu dhewe kok coba kene ini bae Mister Mendem bro lala adilah yoga iyo aku wis kondo cium meraki cilok sing kondo sapa aku wis matur anggur nek ngomongan nglantur wis tak kandhani yen vodka merake Ora percaya. banjur ngunjuk Foto. kakean dadi kentir wes aku agak kadang mau nyanyi gur foto terus ya nyanyi ayo lo piye ayo wanciu kok ngombe cium muka isin yo mas wanciu kok ngombe ciu muka isin yo mas barian mangkat esok mulai esok mangkat wangi mulai wangi ora mangkat isin yomas ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen blenger lak ndelosor dhewe asik masuk deh yen ngono aku rasuti lilakno aku bali wong tuaku
sesuk tuku beras ora dianggep penting anak bojo wareg aja munamuni nuturi kaya kiai yen mletre lak ndelosor dhewe Meletre asik. mletre asik